awas. Hei. Ya. Ya. Jaran kepang mangan pari lambi abang sing marai joger biyen ngono kuwi ya ya la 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 lala larang hati bang larang hati bang oh yeah ya gugur gunung yeah amuk ayo amuk wes kaya dicadai lah nganti babang mau weh bang babang Gusti Allah ngerti dalan ora iki tulung kan Mas Bambu. Buang rene yo Gusti Allah ngerti dalan ora kae Mbah Bejo ngerti dalan ora kae Darah repot. Woi. Ya la la. Yo. Sos. Awas sampai di jalan. Ayo kanca layai karyane raja rene ukur gunung tandan gawe sayuk rukun bebarengan rokan sane nilalang lekowo kanggo mulyane negara siji loro papat maju papat diulang-ulangake masih enggal rapunge olopes kotor baris olopes kotor baris olopes kotor baris olopes kotor baris La. Ayo kanca layai karyane praja rene ukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan rokan sane ilalang lekowo kanggo mulyane negara siji telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rapunge olopes kotor baris olopes kotor baris olopes kotor baris olopes kotor baris lo la tila ayo Ora iki bagian apa iki Bang bagianmu ki apa Bagianmu ki apa? Weh! Kuali. Iya. Oh ya.
Ya. Awas pernah ke. Kok kecer. Jajane. Ya sate. Ayo cak sate. Lontongi. Sing kemayu. Nah. Monggo sate. Darah kenonton. Bakul klimpang sekane dadi sak latar. Bakul klimpang sekane dadi sak latar. Kamu sih Wong lagi tak omongi. Ya. Nurli purun. Oh ya. Loh, apa kuwi? Nah, iki enak-enak wae. Anu bakaran siji suro. Lho alah. Gusti. Walah titik bae modik. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu. Ayo, joget yo. Jenggot dawa ya. Alamatnya kini tak bocah kamu. Kalau ngomai kene, Mas. Walah.
Jaluk lak gending napa, Mbah? Oh, iya. Napa ora di kandang? Ket sore wae sing ucul. Klincine ucul. Klincine ucul. Heeh. Lelagon. Lelagon klinci ucul. Kowe arep njaluk apa, Mbak? Lagumu apa? Oh, lah nek waruku ya ora enek sing jejeg kok ya. Nah, nek waru mesti doyong kabeh.